Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan nginggalaken malih komitmen nderek Gusti kanthi setya lan tekun. Awit pungkasaning gesang kula panjenengan kedah nibakake pilihan sing gumathok, sing ajeg lan sing tetep badhe nderek Gusti sawetahipun menapa boten. Kula panjenengan boten saged manggro anggenipun nderek Gusti ning ya isih pengin nderek liyane, mengko malah boten sae tundhonipun. Kados wonten ing gesang pancen ing jaman menika gesang sing multitasking, kula panjenengan saged nglampahi tugas-tugas menika boten namung setunggal ning bisa werni-werni tugas dipun lampahi sesarengan. Yo mangan, yo nonton video, yo ngrungokke radio utawa kirim WA, saged ditindakake bareng-bareng ning menggaing iman kapitadosan utawi keyakinan pengandel marang gesang langgeng temtu kula panjenengan boten saged mangkro. Gusti piyambak nate ngendika, ing pundi bandamu ing ngriku atimu. Awake dhewe boten dikersakake manembah marang Allah ning ya manembah marang mamon. Menika dados cecala ingkang dipun paringaken Gusti bilih kula panjenengan murid-murid dalem dikersakake nibakake pilihan sing gumathok. Nah, waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Gusti Yesus ingkang dredah kalian para pangareping bangsa Yahudi lan suasana ingkang tintrim sansaya kraos, Gusti ngersakake supados murid-murid dalem nibakake pilihan tetep setya nderek Gusti apa miur apa mundur lan sak panunggalane. Gusti ngadepi maneka wani pepalang lan ing sak mangke puncaking pepalang injih kathah tiyang sing boten remen kalian Gusti, kathah tiyang sing pengin nyirnakake Gusti. Mila sangsara lan seda dalem ing pamentangan menika dados puncaking dredah antawisipun Gusti Yesus lan saperangan tiang-tiang Yahudi sing boten ngersakaken Gusti. Gusti ngajak murid-murid dalem wani ora nderek Gusti ing pamentangan. Mugi-mugi dalan pamentangan ingkang kula panjenengan sembayangake saben dina Jemuah ing mangsa Prapaskah menika nggih paring kasantosan tumraping kula panjenengan anggenipun nderek Gusti sawetahipun, nderek Gusti kanthi tekun lan setya. Mbok pepalangi abot, mbok sesanggene ora gampang, ning kula panjenengan sampun nibakaken pilihan nderek Gusti sawetahipun. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 3 setunggal ngantos dumugi 50 kalih. Nalika samono wong-wong Yahudi padha nyandak watu arep kanggo mbenturi Gusti. Nanging Gusti ngandika marang wong-wong mau, "Kowe wis dak tuduhi panggawe becik sepirang-pirang saka ramaku. Endi sing marai kowe arep mbenturi watu aku?" Atur wangsulane wong-wong, "Boten merga pandamel sae anggen kula badhe mbandhemi panjenengan, nanging marga panyamah dhateng Allah. Dene panjenengan ing atase manungsa kok wani-wani njajari Gusti Allah." Gusti Yesus paring wangsulan, "Handak ana ing angger ora tinulis, Aku kandha kowe iku Allah." Wong-wong sing diparingi sabdaning Allah mau disebut Allah dening angger. Mongko kitab ora bisa kleru. Ya gene, kowe ndakwa aku sing disucikake dening Rama lan diutus menyang donya nyenyamah Allah. Marga aku kandha aku iki putraning Allah. Yen aku ora nindakake pakaryaning ramaku, aja kok andel. Nanging yen aku nindakake pakaryaning Allah, senadyan kowe suthik ngandel marang aku, ngandelo marang pakaryan mau. Lan kowe banjur padha ngandel lan ngakoni manawa Rama nunggal ing aku lan aku nunggal ing Rama. Tumuli wong-wong nyoba maneh nyepeng Gusti, nanging Gusti ngoncati wong-wong mau lan terus tindak nyabrang kali Yordan menyang papane Yohanes wiwit mbaptisi lan lerep ana ing kono. Akeh wong sing padha sowan awit rerasanane bener Yohanes ora gawe tandha pangeram-eram siji-siji, nanging kabeh pangandikane bab wong iki nyata. Lan akeh sing padha wiwit ngandel ing Gusti. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ingkang makarya sae lan sedaya pakaryanipun sae pranyata boten diremeni dening sak perangan tiyang. Alasanipun boten amargi padamelanipun utawi pakaryanipun, ning merga Gusti Yesus jejering manungsa nyamekaken diri kalian Allah dados putraning Allah. Menika ingkang dados pandakwa tiang-tiang saperangan sing boten remen kalian Gusti Yesus. Lan kula kinten menika ugi saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Ing jaman kula panjenengan tasih kathah tiang sing boten ngakeni yen Gusti Yesus menika Allah ingkang manjalma dados manungsa. Gusti Yesus menika ya manungsa lumrah. Menika boten salah nggih. Gusti Yesus pancen manungsa lumrah, mila ya miyos saking Ibu Kenya Maria dadi bayi ya gesang kados manungsa sak lumrahe, dahar ngunjuk ngraos luwe kesel sami kalian manungsa. Santo Paulus piyambak asung paseksan bilih Gusti Yesus jejering Allah menika manjalma dados manungsa sami kalian manungsa mung tanpa dosa. Bedane namung menika. Lan wontening pasrawungan kula panjenengan kathah tiyang sing namung dumugi bilih Gusti Yesus menika manungsa lumrah, mula ora bisa dadi juru wilujeng, ora bisa dadi pribadi sing nglantarake umat manungsa dumugi wonten ing swarga. Dalan pamentangan dalem boten dadi srana panebusan. Gusti Yesus pancen didakwa salah, mula kaukum kisas. Nah menika saperangan pemanggih ingkang ing titiwanci dinten menika tasih wonten. Saengga tiang-tiang boten pitados dumateng Gusti Yesus sang juru wilujeng, sang putraning Allah ingkang manjalma dados manungsa.
Lan menika saged ugi dados panglimbang tumraping kula panjenengan kados pundi anggenipun kula panjenengan pitados dumateng Gusti Yesus. Awake dhewe percaya tenan bilih Gusti Yesus menika Allah ingkang manjalma menapa boten. Gusti Yesus menika dados juru wilujeng srana sangsara seda dalem ing pamentangan lan wungu mulya menapa boten. Mila nibakake pilihan ingkang gumathok marang Gusti Yesus, percaya sawetahipun marang Gusti Yesus lan tetep setya wonten ing pilihan dados murid-murid dalem ingkang pitados ing panjenengane. Menika ingkang dipun kersakaken Gusti, mbuh apa wae pepalange, apa wae tantangane. Ampun ngantos awake dhewe miyur menapa malih nyidrani, menapa malih terus murtad. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.